Pedal ingkang tenan. Nanging kula nyuwun mawi manah utawi mawi ati saged cementer rumesep wonten ing sanubari sak mangke sak paripurnaning pengajian sak mangke saged dipun cakaken wonten ing sak tengah-tengah masyarakat. Sagung para jamaah mirulya ingkang satunggu karo dening sing kawulyan wonten ing pengajian inti ingkang keparbadi amedar sabda panjenenganipun Bapak Kyai Saiful Widodo kanthi menika kunjuk dumateng panjenenganipun kepareng jengkar saking sasana lenggah tumuju wonten ing Pandhaya Swara kepareng hamur bawanci. Semoga kula nderekaken. Terakhir, Dok. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Qala Allah ta'ala fil kitabil karim, a'udhu billahi minash shaytanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'um lahu sajidi. Wa qala aidan bismillahirrahmanirrahim, fa idza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dzikrul maut shadaqah kafa mendikril maut mawit al-hadis utamakal Allah wa'adu. Syahadat al-Qurama masyayikhin al-Aizzah kunjung katur datang poro pekunden alim nangkong datang poro simbah kiai poro bapak kiai kamas kiai soho ibunya panjenenganipun pekunden jengan dikosami bapak kiai Mudiono Simbah Kiai Amin ingkang rinten dalu tansah amin nyuwun dhateng Allah. Muga-muga kita jengandika sami pikantuk donga lan restunipun. Amin Allahumma amin.
sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang makmur dedalem wonten ing kukuban dusun Ngaglet. Rinten dalu para bini sepuh tansah coklat cukli brahmana sami tansah peparing dhateng putra wayah durya ingkang sampun wono ing wawasmi ledo ing pitutu para bini sepuh. Rinten dalu tansah donga nyuwun dhateng Allah supados putra wayah durya wonten ing Ngaglet lan kiwa tengenipun estu tinadira dados putra lan wayah durya ingkang sholih lan sholihah. Awet punika memang idam-idamanipun tiyang sepuh. Leres napa? Wong tuwa niku urip teng alam donya. Sing digonta-gonta, sing didomo-domo ora ana liya, domong kepingin duwe anak nek lanang soleh, nek wadon salehah. Leres? Kula niki cok mireng glendenging tiyang sepuh. Glendeng niku artine nggih mudoro salah. Cara jaman saiki kata-kata napa yu kata-kata wong tuwa do ngendika ngeten iki layo ngoten ya priye yu layo eling-eling tak rewangi nyambut gawe jungker walik gulung kuping sirah kanggo sikil sikil kanggo sirah kabeh rejeki tak kumpulake setitik neko setitik mengko nek wis kumpul ora ana neliyo kabeh arep tak wariske anak. Leres napa mboten? Arep kanggo anak cocok napa cocok? Mingke toke kok nek Ngaglet ya ana sing seperangan nggo royal ya ana ketoke. Ketoke lho. Wong-wonge ya teko. Milon pomo awake dhewe. Gesang teng mercapada, gesang teng alam donya. Niki ora duwe anak sing iso beti karo wong tuwa, imbah kapitunan awake dhewe gone urip ana ing mercapada. Nggih napa mboten? Mila sonten iki mengke sareng-sareng nyuwun sing kadarmaning pangeran Allah muga-muga ngadiraken putra wayah durya Ngaglet dadi iso anak anak utu-utu walang atuk gosing podo tentrem ayom-ayom dadyo menung sosing soliban soliha. Amin. Pangebatipun rojo satrio satriani negari bapak kepala desa bapak sekdes kadus RT RW ugi ingkang tangsa kita hormati keluarga ageng saking panjenenganipun simbah almarhum simbah sinten niku sing bapak Ahmad Sukarno dalahan almarhumah ibu Paiten ingkang sonten punika ngawontenaken setunggalipun haul sesarengan utawi intu donga muga-muga donga kasembadan wonten ngarsa dalem Allah sehingga almarhumah lan almarhum lan uga para arwah jinan dikosami estu dipun papanaken wonten setunggalipun kasuwargan jati. Amin Allahumma amin. Rekan-rekan dari grup kosidah modern kang gondrong sing udah tutut balbul balbul konco-konco dirik ngregengaken suasana ingkang sonten punika didukung oleh kru audio sound system KSN dirik ngregengaken suasana muga-muga wonten ing konco-konco niki wau kita tambah mahabbah maos sholawat dumateng paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bapak Ibu rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah wonten ing sonten punika kula saged sowan. Kanthi sowan kula nderekaken Simbah Kiai Amin ingkang kula nembe kula petuk saking dalem dumugi menika majelis sareng-sareng. Binanggih panjenengan sami ginanjar wilujeng boten manggih alang asdulan napa sareng-sareng kita syukur dhateng Allah kanthi maos takmit alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Shalawat sosalamipun Allah. Katetepaken wonten setunggalipun nabi mustikaning jagat mercapada. Sesekering bawono nabi pinilih mboten wonten sanes paduka dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu ingkang dipun rahmati Allah, saderengipun kula matur utawi ndonga. Kula tak takon riyin karo sedulur kula ngaglik. Sedulur kula ngaglik niki gesang teng alam donya do kepengin mulya apa sengsara? Yo normal kabeh. Mulya. Yo. Do kepengin bejo apa cilaka? Wae. Jodho kepengin dadi wong sing sugih, blegedu utawa ora gableg apa-apa. Ana sing ngomong jarene cukup. Leres ku. Wong urip nang alam donya niki ora ono. Menungso sing ora kepengin selamat donya, selamat akhirat, mulya donya, mulya akhirat. Iki boten wonten. Napa melih namung kita jejere kita sawantah. Manungso sing kepanjal man lali lan salah, rino lan mengini tasah adus marang dosa. Nuwun sewu. Ke Allah subhanahu wa ta'ala kemawon kepengin kawula kawulane termasuk menungso menungsane iki kabeh kersane Allah niki men urip selamat dunya lan bejo dunya lan temenan dulu. Apa bukti nenek Allah kepengin kawulane selamat dunya lan akhirat, bejo dunya lan akhirat? Bukti lan nyotone Allah wis paring donga, paring napa yu? Donga sing diarani cara wong ngaglek kuwi donga sapu. Sing mantep sapu. Aku ora sing ngomong lidi bareng iso. Sapu jagat. Leres mboten? Nggih, sareng-sareng donga riyin mumpung do kumpul. Muga-muga dongane sedulur ngaglek kasembadan Allahumma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sepindah boleh. Rabbana fid dunya wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma amin. Jeneng sedulur kula ngaglik takon karo kula ibu-ibu le matur dik saipul. Nek ibu-ibu kan yo sedek, nek cewek-cewek mas. Eling-eling yo rondo nom temenan. Wong kula iki umure nek tak delok nang KTP nek ora 18 gek 19 kok. Wis ora percaya meneh. Desa Ipul dalem napa bu napa? Lah nek sedulur ngaglik iki kepengin mulya donya akhirat, selamat donya lan akhirat, iki apa ana resepe utawa tuntunane? Nggih, jawabane wonten tur hakul yakin bisa dilaksanakan.
nggih Bu nggih. Lah tuntunane wong sing kepengin selamat donya akhirate, mulya donya akhirate kuwi Kang digambarake karo para wali songo niki kaya cerita pewayangan. Dadi nang nggon wayang niku luar cerita wayang. Nang wayang niki ada dua tokoh yang sangat-sangat violent. Sangat apa yu? Violent. Dengarin dulu. Sapa dua tokoh yang sangat viral? Siji ditokohi rombongane putra-putra Hastinapura utawa anak-anak Kurawa. Dadi niki conto sing wong urip ki ora bakal mulya ki dicontoke kaya wong Kurawa. Wong Kurawa niku nek kon akur angel. Wong Kurawa niku nek kon gemati karo wong tuane ya angel. Wong Kurawa niku nek kon padha lurung ilmu ya ora gelem. Wong Kurawa niku nek kon prihatin ya babar blas ora gelem. Niki lho. Yo tekano besok sing jeneng Kurawa niki ora iso tentrem. Sebab Kurawa niki ana durna lan sengkunine. Mula ngaglit niki tak sawang desa iki tentrem. Halo, Mbak. Muga-muga ora tukul sengkuni karo durnane. Cacap. Cacap. Niki temenan kan. Soale nek desa iki kasih ana sengkunine utawa ana durnane, niki desa ora bakal tentrem. Delengane. Ora bakal tentrem. Ora iso sakyep sakeka praya. Ora iso bareng-bareng manunggal, ora iso sing diarani guyub lan rukun. Niki putra-putra Nastina. Ning gambarane wong sing arep mulya donya akhirat kuwi kaya putra-putra Pandhawa 5. Ewadene Pandhawa niku riyen diguwangi nang Wana Marta. Setunggaling panggonan kang gawat kulewat liat ningis kepati-pati satu jalmo satu keplayu merogati keplayu setunggaling papan kang angker gender wong klek ngklek podo panggon kono ing kono papan grandong pating plongong mak lampir podo mampir niki jenengane Wana Marta. Ning kewan dene saka tekune para Pandhawa Wana Marta dibabat dopeni dadi tanah sing diarani Wana Ngamarta utawa Mertani negara Ngamarta ya negara Mertani. Kula-kula gadah keyakinan. Sedulur kula ngaglik nek ingin padha rukun ditambahi kerukunane ditambahi nggone guyub rukune bareng-bareng gugur gunung do nyambut gawe insyaallah diparingi ketentraman Allahumma. Nah niki saderenge Pandhawa kula terusake niki ada iklan jangan kemana-mana setelah pesan-pesan berikut ini. Aku tak jajal kanca-kanca grup rebana iki kira-kira iso ngiringi apa ora. Nek ora iso ngiringi lo gue en putus hubungan lagune tak cocokake Mas Wongulo niku nek kondongeng mesti tak cocok-cocokake karo suasana pas-paske gegarane wong urip ing donya suarane pancen jos temenan ana sing ngomong kasih informasi ora hehehe yu dirungokno iki cecekelane wong urip ana ing donya ana ing donya termasuk ana ing aglik duduk bangga duduk rupa Mas
Sadu temenan yang pancen. Ya ada yang ngomong pancen suaranya apa. Ini juga nyono pancen ada regono rupo. Orang ngono. Ya ini dundang ke yang ikhlas kok juga pacar. Ngisini-sini kepundene Mbah Amin. Ya orang ya ini dundang ikhlas orang ngarepar pesangon. Ning ya luwe saru nek sing undang ora. Ya. Ora. Cecekelane wong urip iki dudu bondo dudu rupa. Deleng-eleng nggih. Dadi jenengan aja cocok mikir nek wong urip iki bandane akeh, urip arep bahagia dereng mesti. Paham napa mboten? Paham nggih? Kanca kula Jakarta kuwi sugih-sugih iki. Temenan artis-artis ke suke ning anane mung kawin cerai iya borak masa iseng saiki ke dadi rondo pirang-pirang puluh tahun ya ayu padahal ya suke ini tak kandani ya ragelem ayu ting-ting kan tak kandani mbak boleh bucu melih daripada menjadi janda lemoni mau menunggu jenengan kok mas ngomong aku ya kayak mikir-mikir ini yang ngebal-ngebal tak nengke wah gitu alah cerewet lah ya temen ya temen kan ya kalau ini ngebel ini bu ngebel soko ini ngebel ini nang TV ngono lho ya. Jadi dudu bondo dudu lupa namung ati pawe tane pirang-pirang orang gelem uriak pentung-pentung kayak isan lah. Belum tentu apa sih. Mau arti sing dadi pawitan, bolo arti ini jadi toko. Yo. Mau sing terakhir tak wae tombo arti, mau terakhir tapi. Ning iki arti sing dadi pawitane. Bolo dadi wong wadon, contohnya sing gampang, oh cocok maido, baik. Karo sing lanang, mesaki lo, gering-gering mau yang mana? Yen gampang luwe gampang nah, lekas muni sampai 100 lawe yen angel angel kalang akan kena kinumbas harta sahiril mana bondo dunya itipan ikan kuasa eling ya bu ya umah ape tegalombo mati raki kowo kape mau titipane kang kuwasa bojo ayu tinggal mati dipek tonggo ya ora ya ya nabi salam alaika ya rasul salam alaika ya Habib salam alaika sholawatullah alaika dulur nabi sirodo mangertenono urip ing donya iku ta tansa Sampai jumpa di video selanjutnya.
Bu. Bu. Kira luwono ya, Kang. Kula mung pesen tak dongeng, muga-muga sedulur kula ngaglik saged nyandak lan saged paham. Mboten nggih? Kula niku nek dongeng kok sedulur kula ora paham ki rumasane rugi. Paham? Wong urip kuwi nek iso tiru wae kaya pan lawa. Cara suluke ngeten iki. Sang soyo sonten aras nung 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 apiar soroting lintang iya ikina asik pindu komang nasepo matunik Madarno ngilmu kang sanyata ana meja ora ana taplake ngawai wedang tanpa ana lepeke kadang diwo ana gedang ora ana kulite nyuga wedang ora metu rokoke ora guyon kan guyon ora serius ora nek ana ya apa menungso ngono urip nang alam donya nek do kepengin kabeh mulya donya akhirate selamat donya akhirate mbok yo menungso do nderek tiru kaya klisifat lan kelakuane para Pandhawa. Dereng-eling lho, Yu. Pokoke iso ngendakone ngajine apa iki Pandhawa. Siji Pandhawa kuwi sing barep jenengane Prabu Puntadewa. Lha apa sing dadekke mulyaning Prabu Puntadewa? Dereng-eling sebab Prabu Puntadewa iso dadi ratu lan mulya ke mau rina lan mengini tansah ngagem jimat sing diarani jimat jamus kalima sada. Mareni jimat jamus kalima sada. Apa sing diarani jimat jamus kalima sada? Bahasa Arabe yu ja'a teko apa musuh syahadat ta'in tegese syahadat tauhid lan syahadat rasul. Kula deling-eling wong urip iki kon seneng nganggone muja isti selapanan do mangkat leres mboten nek ngagle mriki ana jamaah tahlil sing keling dalem-dalem wonten mboten kok ana. Alhamdulillah ibu-ibu ya ana saten dinten apa Bu Jumat sore napa dalu sonten nggih. Nah kuwi deling-eling nek pancen ana sing ora nderek dijawil ayo do melu hidup-hidup ngirim arwahe awake dhewe leres apa mboten cocok. Lah nek sing ora melu njuk oleh samar engko nek gegililan ora iso maciti lo tak ngomong green niatnya tahlilan lo parek nyekekan tuman wis teko melu paham ora perkara tekan gua anane pacitan gue alah ambo iyo duwe gedang godok teko digodok duwe nilo teko digodok ora popo gitu bener. Nah syukur bagi kita lagi lagi yuk syukur bagi rakitan setidik-setidik karo do nyelengi ngone akhir tahun ngugawi nganak eha taman pengat dan yusopo sing ngaji kita lengelik ngono deh yo paham paham ngono kuwi cah
carane niki padha wae dhewe iki nyekeli jimat jamus kalimasada nek wong kok seneng anane tahlil, wong seneng anane mujahadah, wiridan, berjanjen, dibaan kuwi jenengane wong kuwi ngrangkul karo jimate diarani jimat jamus kalimasada. Kali-kali ya Bu, tak atur itu iso ulang nek cara sakire ngene iki. Haleng ana rina wengi so berjanjenan. Sopo pagi malam Senin to malam Kamis berjanjenan. Gino bener. Muga-muga pikantuk rahmat pangeran. Amin. Urip iki eling ana mung urip sepisan. Orang ibadah sok nikmat di kapitunan. Si, jadi lo kibot langsung nututi ya. Setelah selesai kibot langsung. Ketipu lo. Pak, pak, pak. Blur. Eh, tak tonton ini sih. Saya tukang icik-icik, ojo kasih gandul. Kok icik-icik kok gantul kurang tadi balik halengono dulur ngaklik do berjanjenan kok sing jawab sing wadon wae lanang ramah wilu mau suarane juga tadi kaya gogor sing wadon ini jenengane duet maksud duet kok lanang karo lanang jadi bumu jeruk makan jeruk ini sing artisnya pokali loro yang dijawab ya kira ada salah asmane mbak Sutina kalau Mariem doa heling ono dulur ngakli do berjanjenan suaranya jangan kok malah hampir tenang sair moga-moga pikantuk rahmate pangeran rina wengi urip iki mung sepisan lamun mati randuwe ngamal kapitunan rere yo yeah.
bolong-bolong renong-renong. Bu, urip ki tiruwa kaya Prabu Punta Dewa, paham ora? Sing nomor loro ne ayo dhewe tiru kaya Raden Bratasena ya Raden Werku. Setunggaling satrio tanah Jawa kang bisa nyuwargake bapa lan ibune. Kula dari kula semono nasek ana lakon lan pandian. Pahargyan sing diarani Pandu Suwarga. Deling-eling. Monggo wong urip nang alam donya nek iso tiru karo Raden Werkudara sing duwene jimat diarani Kuku Panca. Bali Kuku Panca apa? Iku kula mbiyen gadhahing kotor. Kata mung gawe nitili menyang nglintik nanti kotor. Bener. Apa to maknane Kuku Panca naka kuku kekuatan Panca lima? Mula wong murid nang alam donya nek kepengin mulya cekel ana perkara lima. Contone rukun Islam ana pira? Ayo bareng-bareng syahadat syahadat kofah kajos. Iki sing rada angel masalah kaji ya saiki. Kaji kuwi antrine swidak iku taun. Iki nek sing rata-rata umure wis 50 utawa 40, 40 utawa 50 kok dhewe daftar tetep ket guru mangkat. Ngasek ket. Ning ora apa-apa, sing penting awak dhewe jenengan kabeh kuwi mau nek duwe rezeki daftar. Cocok apa cocok? Cocok. Soale ditakoni he sedulur ngaglek. Badane pirang-pirang kok ora kaji napa? Tepat dijawab, wis daftar. Dia jawab, wis daftar. Aku rumah kan, ayo saya sopo. Mau rumah kan kok pateni? Menang, malaikat ngomet. Ayo bener, saya sopo. Rumah kan kok pateni? Akhirnya malaikat matur karena Gusti Allah, Gus Pundi ini kisdurur kagle. Ini kok sing dipimpin Saiful, ini wongnya mumet-mumet, angel-angel kandani. Gusti Allah jawab wis ora semantakoni. Apa meneh kok Saiful nek mati ra mantakoni teko dituntun mlebokke swarga. Melu ora dalang. Melu ora. Mulane syahadat, salat, zakat, poso, haji lakoni. Lanjut sing paling utama napa? Nek paling utama dijukuk kabeh kuwi salate. Terus mboten? Niki musala apa masjid? Masjid nggih. Ora tulisin tulisan masjid apa? Masjid. Masjid nang pinggir dalan wis apik, ana lawange, ana pintune regol. Iki nek jamaah subuh bludak tekan jaba ki mesti nggih. Percaya karo nabi percaya istimewa jamaah subuh tekan jaba begitu lantang Allahu Akbar Allahu Akbar jamaah kudu loro jangkrik. Ayo kan wong dadi wong Islam kira senang werna-werna ra semang aneh-aneh sing penting wayahe nyambut gawe yo nyambut gawe yo wayahe salat yo salat. Oh, dadi ngeling. Paham nggih? Wayahe nyambut gawe yo nyambut gawe, wayahe salat yo melu salat. Iki wong ngaten-ngaten tak aturi priso. Yo. Jenengan iki nek bar magrib tekan isya ora semangku ndelok TV, wae sinetron iki leren. Ora ikatan cinta wae. Wong ora delok iso do takon yo mambengi kepriyo Mas Al karo Mbak Andi ngono gak jaman. Ora takon meneh anjuk Mas Al karo Mbak Andi iki dak sida pegatan ora sida wong Andi iki meteng meneh. Wis to TV-ne pateni, HP-ne glitak. Ake ayo jajal.
awak dhewe teko nang masjid melu salat jak inna sholata kanat alal mu'minina kitaban mauquta. Sesungguhnya salat bagi orang mukmin adalah catatan yang harus dilaksanakan di dalam waktu yang sudah ditentukan. Mula deling-eling bab salat aja wani-wani ninggalake nek kepingin uripe mulya donya akhirat. Bener. Mula nek ora-orane caping gunung ngene iki. Saben bengi nyawa senajan